Guys, kayak jambuku Jamaika teko cendela kamarku ketok kayak guys. Soalnya wite ya ning mburi kamarku. Halo guys. Kelihatan kan? Buahnya sudah banyak. Mulai memerah buahnya. Sebentar lagi bisa dipanen-panen. Nah, iki tak delok teko cendela kamar. Pemandangan teko kamarku ya guys, langsung menuju di belakang rumah. Nah, seperti itu. Guys, iki aku siap arep OTW. Tapi sik nunggu anakku guys, anakku sik arep mandi. Kita berempat mau OTW ya guys, mumpung masih liburan. Tapi OTW deket-deket rumah saja ya guys. Tidak keluar kota untuk liburan kali ini. Pengen menikmati liburan di rumah saja. Kimo aku ya wis mari masak, wis mari sembarang barang. Tapi urung sarapan guys. Nanti sarapannya nanti saja. Nah, ini kita lagi OTW ya guys. Itu di belakang ada Andre. Si halo Andre. Halo guys. Oke. Aku iki jalan-jalan. Jalan. Wane ya khusus bahasa Inggris bareng kemana ini? Ku sekolahan. Saiki aku lungguhin nang tengah guys. Soalnya apa? Nang ngarep anakku karo bojoku. Tadi karo ben roh carane gawe mobil sing matic iki piye. Ning mburi ya wis panggah disewa Andre, panggahan Andre. Bookingane Andre kayak guys mburi guys. Wis gak kena ora pokoknya. Ruame ki wong mari fisik. Wong mari mancing. Nah, kita shooting jalan guys. Oh, gila lumayan mas, mbak. Ibu, Masa tak lumayan. apa zat Andre? Lama-lama itu sikile kok dene dunggah. Sampai Iki anakku jejer karo ayah. Dilungkas kuwi ganti posisi guys. Ayah sebelah kiri, anakku sebelah kanan. Sabar. Sabar dulu. Semua itu butuh proses. Aku kok lak bisenani wong iki. Mendoknya warnane hitam. Dianggang-anggang. Lek selek langsung jelek. Yo jelek. Kabeh kancane ngene. Kayak ndeknane kae. Iki mau menuju ke pantai ya guys. Wis dibubrai lho Ndri. Oh, urung. Pak no. Mas. Wis gak makan biji papat ya. Biasanya kene kan mana nanti dua. Tak bilang. Ora iki nek ning daerah lor. Masa? Lah ora enak barcode apa yo? 50.000 lah. Nah, ini warungnya. Ki kiri kanan ki tandurane pohon jati, guys. Nah, iki
sebelah kanan ya pohon jati tok. Warunge kene ae. Ya apa toh? Tiba sing rono. Nang kono kae lho, nang sore pinus kalau penak. Kayak nek bakul melijo. Sayur, tukang sayur. Jam segini sudah nyampe sini, guys. Kurang isuk lek arepe lari jogging. Nutut nih bakul sayur iki. Embongnya wis mulus jalan nih. Tapi pokoknya sepanjang jalan ki kayu jatian tok. Pohon jati. Iki teko omah cuman 7 kilo. Teko omahku ning pantai. Iki pantai Lampon, guys. Engko tak sepilih untuk pantai ini ya, guys. Turun, Dre. Nyanyi nah kok meneng ae. Jadi wis sarapan. Sarapan ambek apa, Dre? Tahu. Engko mari ki mak meneh ya ta. Karo ngopi di pinggir pantai, di tepi pantai. Syahdu ge anu, Dre. Ya ta? Lagumu gak mbok gawa. Kok anteng-anteng biae. Nah, iki lho guys. Sudah memasuki di kawasan Pantai Lampon. Nah, kayak pantai nih. Kayak mari kita cepil nih. Sing ning panggone ndek enane kae ning kono. Ning kene ndelok apa sih? Nah, Nek warung tutup. iki lho sik subuh. Kayak pantai ini di sebelah kono, guys. Sik ketutupan kambe pohon pandan. Rogetak ya. Nek nggo kono tak sepil nih, guys. Kayak sebelah kanan kayak banyak rumah-rumah perkampungan kayak, guys. Andre rong tuku kerupuk lho, ngerti aku tidak boleh turun. Kita cari tempat yang nyaman dan sejuk. Biasanya ruame loh, tapi wong sik yahmene terah. Oke lo guys, pantai nih guys. Sudah kelihatan. Nah, kayak nah, kalau guys kelihatan kan? Kelihatan, iya. Pokoknya sing parkir penak. Kayaknya kurang rono. Orang anu ning kene. Ning kene, Kak. Kemarin waktu suro ditanggap Niken Salindri ning kene, guys. Nah, tempatnya panggungnya di kene kan. Ini pantainya kelihatan pol iki guys. Gue mau mariane wong jogging. Tak sepil iki guys pantainya. Kelihatan kan? Nah, pantainya indah sekali guys. Dan ini tempatnya sudah banyak pengunjung ternyata. Bakule kopi lho urung teko. Was, kene lho yang. Biasa nek peda. Sabar dulu dong.
Langsung belok, kita parkir di sini guys. Hah? Fix. Terus banding ini ya. Yuk kita turun dulu. Nah ini guys tak sepil sing lebih detail, lebih dekat nih guys. Kayak nek gunung ndek sisih kono. Dek kene lo penak ya. Ayah. Ya. Dek kene lo. Klosone Ndre. Cuma aku yang nggak kloso barang guys. Sampai tekan kono guys. Kabeh dudukne kayak mau Ndre. Karo ngombe kok dicekel tutupe lho ya. Ning kene lho, Ben. Di dekat pantai. Kayak Andre sih njikuk mimikku mau guys. Kuwi anakku lanang. Iki aku wis tekan pantai nih guys. Ayo Andre, klosone piye to? Bangun beber. Panas. Panas ning kono jere dapa? Kene kono lho rada rono. Ning ndi? Gak panas ah. Hah? Ayo dibeber, beberan, golek nggen sing iyup lho. Kene lho. Kene lho Kak Iyup ya. Ono. Ayo Andre beberan kok kowah-kowah to Andre ya Allah. Andre lagi beber bingung guys, ning dinggone. Ya Kak? Ih, sayangku cinta. Ndi kopine Andre? Kuwi mu tuku kopi dari plastik guys. Iki bontrote wis siap kabeh. Kamu Andre jadi isik wareg soalnya semari sarapan di omah Andre. Ini ada ciki-cikinya juga. Susune kakak. Iki wis maem. Ikan nila goreng. Ya aku tak sarapan dok dhisik guys. Telur rebus. Sarapan kapan, Andre? Iki kopine Pak Su. Ini gila Mas. Coba ukuran ini serasa Ye. Aja. Halo guys, ya. Kangane lho. Pindah sarapan guys. Kau oleh rewel Andre. Yang cuma mbak luwe. Ternyata kayak pengunjung sing fisik guys. Jogging. Artinya aku mau nggawe sepatu guys. Sepatumu yang jindri ya? Kok dijahit dah? Tak sarapan dhisik ya guys. Engko tak sambung meneh. Biasa aku sarapan kok ae iki tak makem roti dhisik. Kayak ngopi. Jadi punya duwi wong ora ora. Sarapan. Kopimu Ndre? Gak mbok ombe dah. Wis ngopi to ndek omah?
lo kak kentang lho digawe lauk kerupuk enak. Kayak nek kerupuknya. Udah. Kak sarapan ya? Aku itu tidak terasa. Tadi guys. Iki di tepi jalan. Kayak mobil gue ning kono. Nah, iki bojoku karo anakku, guys. Menghadap ke pantai. Sadu, Andremu sik rono, guys, arepe tuku iwak emang. Praune rek Yahmin iki padha mentas. Ki iwak pancingan dadi sik fresh. Bontratane semono kean, guys. Pindah sarapan iki. Sopo? Andre ta? Andre ning sisih kuwono ae. Iya, Rek. Wis ora ketok. Paket aja. Oh, wis mlaku rono. Wes ya guys, tak akhiri sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel Dian Dava Family.